peparing saking Kamurbeng dumadi Suratira Jayaningrat lebur dening Pangastuti. Lapang anak bubora.
Kundingin. Cung. Cek. Cuk. Cek tau. Cekcok. Nah. Wih, Cung. Ki menungsa kabeh ki. Rika sih pada ngapa nang kono? Wong semuanya akeh tak. Delok dhewek kabeh. Iya lho. Alah, halo. Dadah, halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bareng. Baris. Sing penting siap. Siap. Apa? Oh, ya salam. Bareng. Siap. Gerak. Berdoa mulai. Salam ding. Cepetan. Lu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, canggih semangat. Camprang. Cari salam semangat ya. Balen. Baleni. Jawab sing bener. Muni jirok lu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Gayang temenan iki wong Tunggara. Iya. Sing hadir ngendi bae iki? Bisa ngendi iki? sing Pak Buah hadir, Pak Buah. Kalimantan. Ponggok. Eksporan ana apa ora ekspor? Dul. Iki jane ngapanan nggih ning kene rame temen. Iki nang kene iki Melu kowe. cenil diam cenil. Prokos bae gumoh lah. Iki nang kene iki dek ngeramekna kajate Mas Sikris karo Mbak Widri. Nang ngapanan? Anake ulang tahun. Walah. Tepuk tangan untuk siapa jenenge? Siapa sing ulang tahun? Sing ulang tahun Genta karo Gendis. Genta karo Gedis. Oh. Niku Gendis Jawi. Gedis pasir. Pasir ngabang. Ya putih. Walah, sing kepirang we tahun Sing kepira ya? Pira nek turi? 8 sama 4, Gendis 8, Genta 4. Oke. Rolas ketemune tiba apes. Ge, sing ngomong ge. Sing ngomong Randy ge. Ndene jelasna tiba apes barang eleke ketemu barang becik. Oh alah, ngono ta Bocah jane. ngembake dadi anak sing salehah. Amin. Salehah karo saleh. Hot. Solehah karo solehot. Dadi anak sing becik. Amin. Bakti karo wong tuwa. Amin. Tak bangsut. Hah? Berguna bagi nusa Berguna bagi nusa dan bang. Bangsa jadi tambah ite. Benar. Usah nama baik. Nah, jadi dewek kon meramaikan acara ulang tahunnya Dek Genta karo Dek Gendis. Oh, ya moga-moga panjang umur, pinter, sehat selalu. Toh bilahine. Amin. Umay sing ndi? Umahe niku sing ageng ki ambek nginggil. Disi. Kuwe. Di. Oh, kaya anak menurut dene. Anak kayak apa? Abang putih
abang putih lampu. Oh, usah, datang. Oh, berarti nake mau acarane ngapa bae ta ulang tahun Carane iki ngramekna ulang tahune gendis karo gentah nang ini. Ya ho, mesti mau awan apa bae acarane? Mau awangke anak dangdutan sedelang lho. Dangdutan? Dangdutan. Ya, Artisnya apa? artis kondangnya Jawa Timur. Siapa dia? Ajeng Febrian. Bokong semok. Pokoknya pendul. Mauwe anak dangdutan sedela. Oh, Bedutan. bedute sama dike? Bedute udu. Udu. Kenal. Gae. Weh. Lah mau Terus anak pembagian door prize sembarang nang oh, nyukur umat dene. Adek nang sepak bro. Mulai. Ah ya wis. Yo siki dirameni. Oh, lah kowe Lah kowe dhek gawa siapa? Ombe bedungku. Iki jareke terus mau piye bocah nang terminal kuwi. Delok cal. Bobok dene. Ah, ora botak. Takon meke. Botek ya. Botak dene urung-urung. Lah yo. Tumor ya. Wis kaya Zidane bae iki. Pemain Delok. bekel Apa bocahe? Bocakin boyo. Wah, melek dene. Woi, bobok. Nah, manut cah. Ya wis iki. Mayo. Susoni olah. Aja. Sing ngomong piye? Kadang sing ngomong kudu nyok, ora milu-milu. Ora milu-milu. Wis. Siki mayo, bocahe klidak mandengin. Dia uwet di etek-etek lah. Cup. Ora kaya ngono. Wah, Weh, turu weh. Ya wis ben turu deh. Sian. Wis. Kowe berarti mau titipi anak siapa? Mari Pak Lurah. long nang terminal dijenengi termini. Terpilih. Oh, Walah ya. Lanang apa wadon? emper kayak Hedi cah. Wis, siki dewek resik-resik ngit. Cepat, ana. Dengar dol. Oh, tekeri. Lah sing pada lepune kono lah. Cik, rok lu. Walah yo. Ngapranane. Sing bener. Sing bener bae tol. Ora guyon tol. Nah, sing bener, sing bener. Sing bener. Wis. Cebokak dah. Wis. Siki mayo resiki dikit. Resiki. Oh. Rasa. Radak. Biar. Oh, kono. Wis. Bagaikan. Guyung. Pokoknya guyung. Oh, pada tilikan. Wis, pada medak MBG ini wis tekake. Ayo mangan MBG. Baris. Lagu MBG iki. Iki sembrono dicotik, hei. Nggih, kebele.
Cabang bayi sing ana lereng tanah Tunggara iki. Satrio Beningan sing ana lereng kene aku sing kuasai. Cabang bayi. Mesti panganku. Ombro. Oleh naga sosro. Gudang Kelly. Nagane apa piye? Oh. Lemit apa lemit? Kuwi jenenge naga sosro. Lemit ki sing bodhe. Pasang. Cenil mau cenil.
Cenil mau cenil. Cenil mau cenil. Wis mayo jaga suwe. Iki luru iki duwe tanggungan iki. Cenil kowe ngeleh. Cenil ngeleh. Mayo, duyak nih di percaya. Cung. Duyak, termini. Oh, anak di percaya. Termini. Wah, weh. Kae, kue. Cendake kue. Separuh. Dene separuh tok kowe. Kowe krewek separuh dah kowe. Krewek. Lah di bocahe. Duyak dengen. Duyak. Tul, cung. Duyak. Lah orang duyak Kak, orang anak. Oh, soh, ngawur. Arep apa? Duyak lengin ini percaya. Terbini. Terbini. Yuk, setrum, cepet. Hei, anak-anaknya. Nah, di bocahe. Duyak, tel. Bini. Nah, di. Lah, rempung. Bini. Nah, di bocahe lah. Cat. Ya, ah. Siap pernah. Bini. Orang reak baik dengan tol. Apa? Tol, kayak tol. Apa kayak?
Aja, singo barong aku. Yo, kau tak malang anakku, ora suti. Pangan gue. Gajah singo barong. Kae lapor bae karo Pak Lurah. Podras to. Des. Lu yang ngapake bocah? Rana, ayo lapor. Ayo. Des lapor. Assalamualaikum. Nuwun Pak Lurah. Waalaikumsalam. Ono apa dol, wis? Ngetut. Anake. Piye, Anake Turbini. Yo, Turbini piye, Di. Ora tremongan kowe. ngapunten. Wow, tak disapi babat-babat. Oh, babat-babat. Kok tak patosake makman. Oh, lagi makman. Balik pun ical. Oh, lah kok bisa ilang? Di maaf. Ilangin nang di dong. Tugoro. Yo, Alas Tugoro. yo. Terus karepe piye kowe? Dipaleke. Las. Yo wis, Paleke. tuntunke Turogoku. Sandika. Apa iki ora sehat ya magang alas talas. Sopo iki ana setan kang magang alas talas. Ojo, singo barong aku. Apa bener sira sing mangan anakku? Yo, tak utal malang anakmu. Baleke apa ora? Ora sudi tak balekake. Kowe ora gelem balekake? Tanpa nono cemeti pameling rontok kabudayaanmu. Apake cemetimu? Oh.
Satrio Piningit sing ana lereng kene aku kuasai. Sopo sejatine kowe asto pedang panebas Gajah Singa Barong. Yo aku Eyang Samudra. Yo baleke apa ora anakku ora suti tak baleke. Kowe ra gelem balekake tampanono pedang panebas rontok kayaanmu. Tampake pedangmu. Gajah Singa Barong. Sepisan maneh aku njaluk baline anakku. Wis dadi panganku. Semedi pameling ora tumomo, pedang panebas ora tumomo. Gajah Singa Barong. Yo. Nek pancen iki dadi kekarepaning sira, ora gelem baleke anakku. Wis wayahe kowe mulih saka sumingkir saka desa kene. Wis wayahe kowe balik nang kayangan. Sepisan maneh ora gelem balekake tampanono tombak Kyai Pamungkas. Suratira Jaya Ningrat lebur dening Pangastuti. Eyang Samudra, aku nyerah. Balekno aku no kayangan Eyang Samudra. Eyang Samudra, Eyang Samudra, aku wis ra mampu nampa pusakamu. Tolong balekno aku no kayangan.